Weh, sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrag kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng, Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Omong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe, Tru. Ya. Soalnya cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi, Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwan. Sowan sinuwun Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo. Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petro Bagong sowan nang negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkene yen sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to Ketemu. teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho. Lunga teng pundi? Kuwi kudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro. Wong loro mingan. Kula kalih Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kare Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman reng tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Persi mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka
uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawane karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwandarawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panos maning jajalan cukup laning bangun. Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa." Kula dunekke ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi? Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Nah ora dadi. Ha iya. Sing ra dadi perange lho. Heeh. Metu njaba kula ya metu njaba bareng wis bingung le do golek anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Akandara Garukaca Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju pethokno Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Aku iso. Kalau muni kowe tak ewangi ning maju pethokno Kakang Garukaca Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres, tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca Kakang Antarja sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok sene. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mampu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong kula satriya kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya tata-tata. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Nek wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur.
Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena iki wasar jeblok wetenge. Gus, Apa? sampean nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men lu. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngamet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi, engko ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, Gong, hati-hati lho, Gong. Petrake. Ah jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Aduh. Waduh, sarean Netra. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ku ndak ngono. Apa Metu, Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. niat Nggon ati. oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitung terus. Ya, Aku nek hitungan ora tau mlebu e. ya. Ya, super. 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wong. Wah. Kaya balon itu ending. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis Pak ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap aja kuwatir. Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Landing. Sabar.
Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani merga kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho, Kon tekan kene. kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Merga sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Mongko pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Yo, Ilang merga digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungsa ora tatanan. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun Brara Gatotkaca. Bang, le nangkis telat le. Apa? Heeh. Metu gedhiye. Ha, krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndoro-ndoro piye ya lek mbelani? Gus. Gus. Ndoro-ndoro. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah,
Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Bacut mlethek sirahe. Tonyo Gatotkaca turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya Tenan nak ombeni oke tokke tungguri tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entosin, aja gong. Ah, mulane melek. Ya, Nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatoane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna marga layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model sirahku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candhak sirahku ngono dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu ora aku arep ngaso kae. Wis rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndarantarja. Kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Jajal dengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan. Ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Kepapak keperanggul mungging ayuda. Kepapak bawat nyobentar
Kebabak nyomunggue ngaloko. Bagong. Nggih. Ndara Antarja. Iya. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe Kowe wani karo Sima Mandura. Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun murung kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati. Manut, sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Sambatos. Nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku? Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang arep melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo gongkok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu, Tru. Wah. Ayo, iki toto mandu ora pupul Tru karepe.
nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres kono kae ora ana wong wani nyedak. Manis-manis jalan suwane Begong. Petro ora mikir glanjang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang Nek pas kono nibake nenggala nyotampan bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu engko ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Boli irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru? Dire pengilonmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to? Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai Tru, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih.
Anakku wong Cendora, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro Kandang. Wonten dawuh sinuwun. Ada bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Adalah Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih. Terus kersane? Petro kan ngono. Wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono Petro. Ah nggih. Nyai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Edian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena. Apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjodipati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, Wonten dawuh. goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakarepmu. Antasena, Piye, Pakde? pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Surakarta, Jawrata Manggen Bawara. Iki nyata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh, ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro darane. Awak mung teng rika kok mlayu mriko. Edian arsa manijati ning alam jagat yang pirunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye iki? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh, edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah, setan ora.
Iki Bagong iki Prabu Baladewa. Kowe sik ngembah iku nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kiai Bendho ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kaya apa aku sing tekaning mati tenang mati mati. Iya iya. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika semono pun Kakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ana negara Ngamarta lho iki. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh. Ngane-aneh kados pundi? Mara to gage maju. Wonten menapa Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Kita kendhau. Rabu. Koko Rabu, kula aturi rem sawetawis. Sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Lah dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kresna kula wonten maring Adawa. Kowe iki piye lho? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, latri emut, kok ora Bu, kula aturi emut, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe saka ngendi, Kresna? Kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu Werda. Kadang Mendha. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manungsa tatanan manungsa jajaran ing atase derajate acepre kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndrawati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada, wigatine iki narya nambak rengganing projeng Ndrawati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndrawati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba.
saka negara Ndrawati. Mengkono to Yayi? Inggih Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salin sik kuwi. Kuwi kon salin sik kuwi. Dirajati aceple kok ngembari parang nata mandur Prabu Baladewa. Koko Prabu, Piye Yayi? kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane pira Setyaki? Gus. Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndrawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi-wingi. Lho. Maksudsu? Maksud lu? Kowe Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki on rene. Mriki ngestakaken dawuh. Setyaki, Wonten dawuh. Antasena kon rene. Ngestakaken dawuh. Antasena, Piye, Pakde? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndrawati. Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure Batur kok ora gelem ngalah. Antasena, Piye, Pakde? mikira jangkae kae. Ya nek tok jangka. Lho, kuwi para Antasena mbombong kuwi. Antasena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu Kuwi diganti. diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ponokawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep ana Mahjati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. lho geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kira tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngedangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose
Pustaka Jamus Limasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing gawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Koko Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mengko ora amatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Limasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndarawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis, mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Rene Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Mandura kepareng kula nggalang mripun wonten Negari Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang maraja saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.